Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa nafa'a wal intifa' wa mudzakarata wa tadhkir wa ifadata wal istifadah wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalalah ala khairi tibaujillah wa mardiyatihi wa qurbihi wa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Hafiz Jamaluddin Abdul Faraj Abdurrahman ibn Jauzi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa masail salih fi darain fi kitabihi sirah wa manaqib Umar bin Abdul Aziz al-Khalifah az-Zaid bin Al-Qal. Alhamdulillah, kemarin kita sudah membahas tentang nasihat Umar bin Abdul Aziz. Bahwasanya man amila ala ghairi ilmin kana ma yufsidu aktsar mimma yuslihu. Barang siapa melakukan sesuatu dengan tanpa ilmu, maka kegagalannya lebih banyak daripada keberhasilannya. Ini kemarin. Alhamdulillah saat ini dugi bab ini. Yu'adzibu, mengadab, ngukum atau nyiksa sapa Allahu Allah an-nasa ing manungsa gara-gara napa bima'asi ghairihim, sebab pira-pira kemaksiatane liyane annas. Idza lam yughayyiru, nalikane ora ngrubah sapa annas ha ing ma'asi. Ketika seseorang niku mengetahui ada kemaksiatan, terus sing semerap-semerap sing ngerti niku mboten purun negur, ngelingaken mboten purun, maka ketika Allah niku murkanya datang, orang yang enggak ikut bersalah juga ikut kena dampaknya. Warga gampang-gampangan urusan iki teng donya, urusan donya mawon ya. Urusan donya. Pun kita ningali kadang tiyang beto sampah, wis wonten bak sampah teng ajeng omah dhewe-dhewe diwadahi kresek mboten napa-napa. Mboten sik dijengkewi mbak sepeda motor, teng tulangan teng pundi, wayahe ketemu kali dijeguraken. Kadang niku sampah-sampah sing sulit terurai, kados pempes. Niku ketika kesalahan wis dianggap kesalahan duniawi lah, walaupun itu termasuk kesalahan akhirat juga. Buat pempes sembarangan. Niki ketika orang-orang yang tahu mboten purun ngelingaken, katakanlah lah apa sing penting gak nganu aku, ngoten kan biasa itu kan pilih sederhananya saja. Gak kena ake, apa-apa sih, gak ngurus, tanggung jawab. Mboten purun ngelingaken, ini bukan tanggung jawab saya. Urusan kali wis corona sing ngurusi, kita cuek. Nah, nanti ketika hal ini dibiarkan, yang kena dampaknya itu semua. Nek sampean sakniki katakanlah hidup kita ini teng Kedondong, nah mboten patek krasa ngene. Katakan hidup kita teng Jakarta, pempes sak Jakarta dibuat nang kali kabeh, yo napa Jakarta? Nggih kerem kabeh. Sing gak melok mbuak pempes nggih melok. Oke. Renyang kula derek Ustaz Anam. Bang. Sampeyan ngaos Riyadhus Shalihin damel napa? Kula damel wonten kali kula gadah kali sae wonten Mizah. Mizatul Muttaqin napa-napa kali dalail dalilul falihin. Oh niku. Aduh yo napa? Kita kula niku kula titipaken derek ing Jakarta. Teng lantai 2. Teng lantai 2 griyane tiga lantai. Lantai 2 niku pun aman ya sakjane banjir. Iku banyune mencolot sampai lantai 2. Kitabe kerem kabeh. Masya Allah, mboten saged dikula. Niku dampak dari urusan duniawi. Terus tanah irigasi, niku nek mboten enten ketegasan dari pihak desa, dari pihak pemerintah kan kathah sing dicabut niku. Nggih, kan apa mboten? Terus dipatoki, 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 terus jadi milik pribadi. Padahal itu sangat membahayakan. Sangat membahayakan. Nah, ketika perairan itu pembuangannya mboten stabil, katakanlah pencemaran sak dondong mboten ketata temenan. Nggih mboten sehat lingkungan. Niku baru kesalahan-kesalahan urusan duniawi. Terus malih niku urusan duniawi. Baik niku buang sampah, terus limbah pabrik. Limbah pabrik kula disanjang ini almarhum Pak Semindan, daerah Darjo wonten sing sak kampung ini kuwata sing gagal ginjal. Mergi duka limbah niku bocor teng kampung niku kathah sing ingin gagal ginjal. Rata-rata daerah niku yang gagal ginjal. Niku bahayae nek wonten sebuah kesalahan mboten sing purun ngelingaken. Utawa kate ngelingaken durung-durung wis wedi utawa sungkan. Nah, niki butuh keberanian untuk menegakkan ngeten, butuh keberanian. Bahkan kesalahan teng anak pun contohnya teng anak, elek-elekan wis lah teng anak gampang-gampang. Seumpami dolan kali koncone, kita mboten purun ngelingaken. Misuh seumpami dijaraken. Kok misuhi aku wae seumpami. Enek gedhe muring-muring. Nah, niki. Niki. Jadi ketika ada sebuah kesalahan dan orang lain tidak mau mengingatkan kesalahan tersebut, bisa jadi dia akan terkena dampak negatifnya. Niku. Akhlak. Nah, seumpami wonten teng pinggir embong, teng Tewang, ana arek wedok nangis-nangis, nggih. Ana arek lanang sepeda motor lho, sing wedok mlaku karo nangis-nangis. Niki biasa tiyang niku cuek. Lah kok aku gopo nyambut gawe tak banterne gak ngurus. Napa dindekti niki? Eh, ngono apa? Lah aku nangis. Niki cuek napa dicari permasalahannya? Nah, niki ketika hal-hal seperti ini dibiarkan, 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 jangan-jangan loh ngoten. Akhirnya dianggap seperti hal yang biasa. Nah, ini bahaya juga. Bahaya juga. Saged dados tren. Malah saged dados tren. Lha arek sakniki niku ngomong nek mburine mboten enten COK-ne gak gaya. Lho nggih gak gaya. Mboten enten COK-ne niku mboten gaya. Dadi Mas yo gak lapo-lapo, gak mangkel, nek biyen niku lari misuh nek mangkel tok biyen niku. Sakniki guyon nggih ngoten. Nah, akhirnya apa? Suatu hal yang salah, yang tabu, yang tidak berakhlak niku dianggap lumrah, dianggap biasa. Akhirnya terjadi penurunan moral. Ketika terjadi penurunan moral, maka yang terkena dampaknya kita, terutama anak-anak kita. Terutama anak-anak kita. Makanya wonten dawuh ngeten. Wonten dawuh الجار قبل الدار. Napa? الجار قبل الدار. Sampeyan delok lingkungane dhisik sadurunge tuku omah. Kajeng itu mas karangan atau tanah, sampeyan tingali lingkungan sekitar. Islami napa mboten, wong iso jamaah kabeh napa. Lah nek lingkungan iku lingkungan Islami kathik banget pisan. Terus jamaah niku menjadi kebiasaan. Terus lingkungannya nggih sae-sae, tumbas tanah ngriku masih larang ndak masalah. Kanggo anak supaya tertular kali kebaikan-kebaikane lingkungan niku. Lah nek lingkungane niku napa? Terkontaminasi dengan akhlak-akhlak yang negatif, teman. Apa wis tuku kono sing penting diomah murah-murah. Yang terkena dampak nanti adalah anak-anak. Kita. Mungkin kita siap kuat, anak-anak kita mboten kuat. Nah, niku dari segi moral atau akhlak ya. Dampak ketika ada sebuah kesalahan terus kita biarkan ya, baik urusan duniawi, urusan moral ini, makanya kudu peka teng anak nggih, kudu peka teng lingkungan walaupun bukan anak kita. Niku nggih kudu loman-loman nasihat. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Mau ono lari wali ugal-ugalan sepeda pancal balapan napa istilahnya ongkek ae. Teng tuwang. Sampeyan obraki walaupun mboten anak sampean. Sampeyan obraki. Bisa jadi nek mboten diobraki niki, maka akan tertular kepada anak-anak kita. Ya. Tertular kepada anak-anak kita. Nah, sekarang hubungannya apa kali ini wau? Ya. Allah menyiksa, mengazab sebuah atau seseorang yang tidak mau mengingatkan ketika ada kemaksiatan. Tadi sami juga, dampaknya sama. Lebih-lebih kemaksiatan. Ngeten. Ketika ada kemaksiatan, jelas mawon nggih, ngeten nggih. Yang asli, yang sing paling aneh itu yang sing wani karo pangeran. Gak ngukur skile. Nggih. Wah, arek jotosan sing siji cilik sing siji lemu. Iki sing cilik iki dilokno lho, oh, kok arek wedhe dilawan nyonyor kon. Kan ngoten kan. Lah nek ana wong kok wani maksiat kali Gusti Allah, wong wis gak masuk akal, edan. Terus ngoten stres lae. Cara haluse gendeng. Oh, pangeran kok ditantang. Kan ngoten. Dadi nek wonten tiyang niku nglakoni kemaksiatan, berarti secara otomatis dia menentang kepada zat yang maha sangat kuasa. Napa sing mboten dikuasani pangeran? Laut diambarno sithik dadi tsunami. Nggih. Sulawesi diorek tok longsor koyo ngoten, pathoke pindah kabeh. Nggih. Teng niku lho, Sulawesi niku nggih. Lha iki yo nopo iku carane nopo? Badan pengukuran tanah iki wis pindah kabeh. Niku ngoten. Jadi ketika ada kemaksiatan, berarti orang ini tiyang ini nek melakukan kemaksiatan, dia memicu emosi Tuhan. Dia memicu murka Allah. Dia memicu Gusti Allah muring-muring. Bojo muring-muring piring sak pawon entek nggih. Sak gelas-gelase sodel-sodel puklek. Niku bojo. Anak pangeran sing muring-muring. Kokot. Kokot. Bisa jadi sak kecamatan, bisa jadi sak desa, bisa jadi sak kabupaten. Bisa jadi usia dunia the end. Inta selesai. Dadi ngoten. Dadi nek wonten kemaksiatan, kita lihat biasa kan ngeten, ono kemaksiatan. Ah, sing penting gak nyenggol aku, nek nyenggol aku tak gepuk, gak nyenggol aku yo dosa-dosane. Ini nek kita melihat ketika kita ini berjiwa kasih sayang, niku karakter para nabi niku memiliki jiwa kasih sayang. Welas pol. Makanya sampai Kanjeng Nabi niku, saya tidak disuruh memilih oleh Allah dua hal kecuali saya pilih yang paling ringan untuk umatku. Niki saking welase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita sendiri juga harus mengadopsi sifat belas kasih Kanjeng Nabi. Dadi nek wonten tiyang nglakoni kemaksiatan, nek pakai emosi kesane koyo sombong banget ya. Kok bener-bener dhewe. Jadi kita pakainya pakai kasih sayang. Saknone iki nek dijarno yo gak balik modal duwike. Wong kae judi. Ya tetep anut ya wis gak bantalan gubes. Akhirnya kita mendekati dengan atas nama kasih sayang, dengan atas nama sana. Niki yang dipakai oleh para wali niku. Makanya pakai cara yang lembut, wis gak apa-apa nggawa titik gak apa-apa. Sing penting ini. Sing penting arek iki selamat. Lho, nek para wali niku ngoten. Dadi niku metode lah, metode. Tapi semua niku wonten dosis. Wonten dosis. Wonten barang rusuh disebul tok wis resik nggih, gak usah dikasrak. Kan ngoten kan? Wonten barang wis rusune nemen. Disebul tok gak kena, gitu yang banyu gak kena gitu. Kasrak, kasrak gak kena dikei Vixal. Panas ya. Akhirnya bersih. Jadi dawuhne Umar bin Abdul Aziz niku yu'adzibullahu an-nasa bi ma'asi ghairihim idza lam yughayyiruha. Terkadang Allah niku menyiksa seseorang sebab maksiat orang lain yang dia tidak mau menegurnya. Tidak mau menegurnya. Wis nek wis dielingno wis lho, lur, tak elingno. Saiki karek sampean. Tapi nek iso ya kudu ning anu. Rada ditekan. Kadang niku sing abot malah ngelingno dulur kadang. Dulur gak sembayang, kate ngelingno ya lho. Kadang isin, turu-turu wis isin. Nah, niki isin yang salah alamat, alamat palsu. Isin sing salah alamat. Nah, ketika seseorang niku wau sampun melakukan kemaksiatan, kemurkaan terhadap Allah Subhanahu wa taala, niki dia memancing emosi Tuhan. Niki nek dicarakan temenan, Allah benar-benar terpancing untuk emosi, untuk murka. Katakanlah nurunaken banjir nggih kena kabeh. Nurunaken tsunami nggih kena kabeh. Nurunaken Lapindo nggih kena kabeh. Ngoten. Jadi kita ingatkan demi apa? Demi keselamatan banyak orang. Demi keselamatan banyak orang. Tapi nggih badhe ngomong kadang mengomentari. Mengomentari. Mboten. Nah, termasuk apa? Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Wonten malih ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Nah, pertama yang kita ingatkan diri kita sendiri. Konsentrasi pertama dari diri kita sendiri. Awak niki ya apa ditata. Sinten sing saged nasihati kalau bukan ilmunya sendiri. Jadi sahabat yang paling erat terhadap kita, paling jujur terhadap kita, paling sayang kepada kita adalah ilmu. Nek kanca kadang kate ditakoni datae entek wis gak nyambung ya. Ya apa kira ya? Tapi nek ilmu dimanapun bersama kita. Makanya kita butuh ilmu untuk sebagai teman diskusi. Ya apa mu ilmu? Ngene lho wis gak iso, enakan ngene. Iya enak tapi yo benjut sampean. Teman tahu kok ngene-ngene. Dados masih meneng niku angen-angen terjadi perdebatan di hati. Niki kali ilmu. Kali ku anfusakum baru keluarga. Kadang tiyang niku sibuk ngurusi awake dhewe sampai mboten kober metani wong. Sampeyan gak ero ta ngene. Allah ngurusi wong awak dhewe. Ngurusi awak dhewe bingung kabeh. Ku anfusakum wa ahlikum, nah terus keluarga. Keluarga. Man ahabbaka nasahaka. Barang siapa cinta kepadamu maka dia akan menasihatimu. Qala wa an Ismaila, dan diriwayatkan dari Ismail ibni Abi Hakimin yang menjadi putranya Abi Hakim. Qala berkata siapa Ismail? Qala berkata siapa Umar bin Abdul Aziz? Innallaha, sesungguhnya Allah la yu'adzibu, itu tidak akan menyiksa, menghukum siapa Allah al-amata terhadap orang umum, bi amalil khassati, sebab perbuatan orang khusus, orang-orang tertentu. Seumpama wonten tiyang nglakoni maksiat, wong liya mboten sing semerap. Paling sing dihukum pelakunya saja. Kalih Allah dihukum pelakunya saja. Tapi nek perbuatan itu di muka umum kok liyane meneng kabeh, berarti meneng. Arek wedok nek ditakoni, "Nduk, gelem dilamar iki?" kok meneng ae, niku berarti gelem. Nek ono kemaksiatan kok sampeyan meneng ae, berarti oke. Padha mek ngelek. Oke. Jadi makanya niku wonten malih hadis من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه. Terus saya catatan kaki paling akhir, ingkar di dalam hati saja niku termasuk iman yang paling lemah. Cara iman ngoten, iman pun kronis. Ya. Iman pun kronis. Iman pun kronis. إن الله satemene Allah, sesungguhnya Allah لا يعذب العامة بعمل الخاصة. Nah, ini termasuk tanggung jawab kita semua nopo? Menciptakan lingkungan sing steril teng kampung tercinta. Ya apa sekirane gak nang pinggir embong lah. Ya apa sekirane gak ono blas lah. Nggih bertahap, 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 bertahap. Harus ada sanksi-sanksi. Itu kok sanksi nopo ta nopo harus ada. Nah, terkadang kita durung-durung wis nyalahno, padahal kita sendiri tidak mau menasihati, mendekati nggih gak gelem. Adanya klaim-klaim saja. Ini repot. Repot. فإذا المعاصي ظهرت فلم يغير. فإذا المعاصي, maka ketika kemaksiatan-kemaksiatan ظهرت itu tampak, فلم يغيروا, kemudian mereka tidak merubahnya, أخذت, maka menghukum, narik atau menghukum apa maasi ya, menyebabkan hukuman العامة kepada orang umum والخاصة dan kepada orang yang khusus. Sopo wae melok kena pisan. Nah, seumpama wonten sing kene katakanlah mlebet koran. Desa pundi niku? Lho. Hongkong kok ternyata. Niki orang sekampung niki kecatet napa mboten? Paling tidak wis tanggane iki lho, paling ngoten wis durung-durung kita wis melok kena pisan. Dawuhipun Umar bin Abdul Aziz, terkadang Allah niku menghukum seseorang bukan karena kemaksiatan orang ini, tapi kemaksiatan orang lain yang ia tahu tapi tidak mau mengingatkan. Nah, termasuk mengingatkan lewat ngaji-ngaji, ngaji ini nggih mengingatkan. Lewat mimbar-mimbar. Nah, mimbar niku ngeten. Tiyang niku mestine khotbah niku ngeten. Terus guru kula niku Doktor Syekh Muhammad Ismail Zain Al-Yamani. Niki guse yai niku. Niku pendiri Gading Fajar niku. Al-Ikhlas Pondok. Yai Mukhlas. Yai Mukhlas niku mondok teng Abai. Kula menangi putrane Doktor Muhammad Ismail Zain. Beliau niku nate ngendikan pas ngaos. Mestinya seorang khotib sebelum ia khutbah satu minggu niku keliling kampung mencari kebobrokan-kebobrokan di kampung itu untuk diurai, diudari dan dibenahi di khutbah itu. Kaya khutbah terus wis gak cocok belas iki zaman-zaman opo. Terus wis gak nyambung belas lah kali problem saat ini. Ya nek katakanlah zaman corona ini kita bahas, ya, memberikan edukasi kepada masyarakat begini begini begini. Terus bagaimana cara kita menyikapi, bagaimana solusinya, baik kerja walaupun dicegat tapi tetap bisa berpenghasilan. Ini penting sesuai kali problem masyarakat. Ngoten, mestine khutbah niku ngoten. Terus ada kegagalan-kegagalan apa di masyarakat. Tapi tiyang kadang badhe nyampeaken ngeten durung munggah wis ngejar. Nyalahno wong sak desa. Didelok wong sak desa, mripate loro, sing Jumatan wong 500, pinten meripat? 1000 meripat mentelengi ndekne, ndekne sing nyeneni. Mudun gak dikeroyok ae. Ayo ngoten. Niku berarti seorang. Jadi mboten kok asal-asal, sing penting munggah wonten ittaqullah, wonten sholawat, wonten ayat mantun, sing penting sholat Islam, mboten. Jumatan iku kuliah. Jumatan iku sekolah per pekan. Jadi nek wonten tiyang itu selama 40 hari tidak mendapatkan ilmu sama sekali, dikhawatirkan iman ini tidak ada sumber. Weteng niku lho mboten enten gizine ya napa? Tenaga diporsir mboten enten nedone, mboten enten aire, nggih lemes. Gizi buruk. Begitu juga tiyang mboten nate wis gak tahu pengajian, Jumatan anti. Makanya kita dukung pendirian masjid-masjid baru ini, kita dukung. Supaya apa? Insya Allah orang-orang di lingkungan apa? Dia Jumatan kabeh. Paling tidak ngantuk-ngantuk dari mlebet. Ittaqullah, mari kita takwa kepada. Bahkan nek ulama-ulama sing keren niku mesti ini bahasa Arab. Nek bahasa Indonesia niku saged, oh, karena ada yang menyarankan wong tiyang niku lho salat. Salat niku kan harus bahasa Arab. Tidak boleh bahasa Indonesia. Nah, wonten pertanyaan, salat Jumat kok mek kalih. Nggih, sing kalih diganti khutbah niku. Berarti mestinya khutbah juga pakai bahasa. Loh, bahasa Arab. Nek ittaqullah terus ngomong wah, ngomong gak paham. Lah, paling tidak wong krungu ittaqullah iki ya takwa ngarang. Sak goblok-gobloke wong niku nek ittaqullah nggih paham, nek dikengken takwa kalih. Lah, terus mburi saya, mburi nek yo. Tak delok terus salah ae gak belajar bahasa. Akhirnya wong-wong tertarik, cek ngerti khutbah rek belajar bahasa. Ngoten ta? Wis mbok gak ero, gak paham, turu ae ya. Gak Jumatan bisa gak kurang gak paham, repot nih. Niku mestine ngoten ya. Saderenge khutbah satu minggu jalan-jalan. Ada di sini. Kok sama ada problem tentang anak yatim, kita bahas solusinya. Atau sebelumnya kita adakan diskusi kecil-kecilan, kali kontrol-kontrol takmir, ini. Jadi ternyata ketika ada kemaksiatan kok kita niku cuek, bahayanya ini sangat sangat besar. Ini sangat sangat besar. Nek Gusti Allah muring-muringi katakanlah dikai gempa ora ngoten tok sik lumayan. Dan wis diantem bulan ya napa bumine. Tiyang niku kena emosi, kadang rapat sik umawi rapat utawa ono sidang utawa kali kanca digudhog. Ini kena emosi kadang diantem gelasnya napa? Aku wae. Crot ngoten. Pangeran gergeten terus diantem bulan ya apa bumi ini? Nah. Qala wa haddatsana Abul Hasan. Nah, kita niki mestine bahasa nopo? Yo nopo carane ngudari niki yo nopo? Carane ngudari niki yo nopo? Nah, kita buatkan nopo sebisa mungkin kampung kita niki tiange sergep jamaah. Jadi krungu ya Rasulullah salamun alaik niku pun mulai nang jeding kabeh adus. Adus marang ngoten jamaah urip nikmat banget. Nikmat banget. Kita niki ngeten lho kadang salate gopo. Nggih. Wong niku kok sibuk, wong dikai waktu 24 jam salat 5 menit lho sok gopo. Gopo niku mergo gak kerasan sembahyang napa? Mergo ono perkara liya. Kadang gopo mulai padahal teng griya mboten enten napa-napa. Nah, ini juga problem sing pas, padahal ya cara tiyang diceluk presiden. Presiden kan ya ada terus kan ngoten di negara. Ngene wah, dipanggil Pak Presiden ke istana. Bayangannya cair. Seneng apa mboten? Ditakoni jawab 10. Anu, pripun kok? Alhamdulillah penggawean kok gampil, tapi ya ini kuat kamu. Mungkin cek di anu kabeh. Kita ini bukan hanya sekedar presiden, bukan hanya sekedar gubernur. Kita ini menghadap kepada Allah Subhanahu wa Taala. Wonten dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa masalah salat sunnah. Masalah salat sunnah itu Allah itu sangat menghargai sekali. Sangat menghargai sekali. Nek wonten tiyang purun salat sunnah, ya. Nek wonten tiyang purun qobliyah zuhur 4 rakaat. Wah, apa loro ya apa ki? Qobliyah zuhur 4 rakaat. Ba'diyah zuhur 4 rakaat. Tiyang niki dicatatkan Allah terbebas dari api neraka. Terbebas dari api neraka. Gak menarik. Gak menarik ya nopo sih? Tahu. Tapi nek tiyang ngeten, nek sampean nglakoni ngene, engko sampean dikeki rezeki sing akeh. Insyaallah utang-utang lunas. Masya wiritan sholawat nariyah 4444 ini dilakoni. Padahal cara ada perbandingan ngoten nggih. Kemiskinan di dunia maksimal berapa tahun? Pol 60 tahun, 70 tahun. Tapi kemiskinan di akhirat sekali miskin abadan abadan, selama lama. Itu mboten patek keren. Wonten malih dawuh Kanjeng Nabi Muhammad SAW, nek wonten tiyang qobliyah zuhur 4 rakaat, ba'diyah zuhur 4 rakaat, qobliyah asar 4 rakaat pisan. Lepas 4 rakaat, 4 rakaat jamaah wis apik. Jamaah wis apik. Kok sing dadi masalah niku ngeten lho. Kenapa kita masih belum bisa menikmati sholat? Kadang kadang qobliyah wis qobliyah nang omah, tutuk omah, qobliyah napa mboten? 99,9% iya apa tidak? Betul. Betul. Ini wonten malih napa? Sing janjine Kanjeng Nabi niku diparingi ganjaran koyok merdekakan budak dari keturunannya Nabi Ismail. Bon, kayak gampang-gampangan. Sapi regane pinten? Sapi sing saya pinten? 30? 30. Nek wong, mosok 30? Katakanlah budak 30 juta gak pantes wong wong. Napa malih budake luar negeri ayu pisan. Masih 100 tergolong murah napa? 100 juta, nggih. Budake teko Real Madrid. Beda. Regane 100 murah napa larang? Ya, berarti murah. Ya, termasuk kategori murah. Kategori murah. Nih. Niku memerdekakan budak. Nah, sholat sunnah niku sama dengan memerdekakan budak yang harganya katakanlah 50 juta lah. Bisa sholat sunnah tok niku ganjarannya koyok mengeluarkan uang sejumlah gitu 50 juta. Sama yang bergawe oleh duit 50 juta itu koyok opo polahe. Berarti Allah itu sangat-sangat menghargai jeripaya kita. Sholat mek 2 rakaat ganjarane koyo ngono. Niku sing sunnah, dereng sing fardu. Napa malih fardune jamaah sik ping 17 derajat. Napa malih gelem jamaah nang tengah sawah. Pas nang proyek, nggih. Pas nang proyek beduk-beduk istirahat jamaah beduk ambek kanca semacam. Niku mboten trimo 27 derajat, 40 derajat. Kok teng sawah nggih. Bae tandur to ndawat beduk-beduk Ramadan jamaah. Gunung ya. Oh, nggih, teng gunung. Gunung nggih. Nang gunung ya. Tapi wacana. Apa itu? Belakang, belakang. Jadi ngoten. Dadi nek kemaksiatan itu sangat-sangat berbahaya sekali. Sangat napa saged memancing murkae Allah Subhanahu wa taala. Sakwalike betapa senangnya Allah Subhanahu wa taala kepada kita nek kita nganut dhateng Gusti Allah. Nanti bahkan rezeki niku pun mboten umum. Mboten umum. Wonten rezeki niku secara umum, anggap wong urip mesti sik dikeki mangan niku secara umum, masih manuk nggih ngoten. Tengu nggih ngoten, semut nggih ngoten, anggere urip sik dikeki mangan. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tapi saking senenge Allah Subhanahu wa taala dhateng tiyang sing nganut. Wah, ora usah ngenteni pangeran, wong tuwa ono anak nganut kuwi lho. Sowan. Lha opo sih? Wis penting nganut ambek ae ngono, tak tukok sepeda motor sing mondok, eling-elingen sepeda motor. Artinya napa? Tiyang niku nek disayangi wong niku, sayangi wong tuwa, maratuwa niku luwih enak uripe. Napa malih disayangi Allah Subhanahu wa taala. Wonten dawuh wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ndak terduga-duga, bisa jadi dengok-dengok warna-warna sing madu sing wonten omahe wis wonten Ustaz. Loh, waduh. Nek sakniki telas, wong telu kulaan. Mungkin pun kalau anak kenten kula pinten? 3 dasa lho. Padahal dengok. Niku nek Allah niku pun seneng kali tiyang, tapi wonten malih kebalikannya. Idza ahabballahu abdan ibtalahu. Nek Gusti Allah seneng kali kawula diuji. Cake bengok. Gak repot. Mergo napa? Allah niku merasa senang dengan suarane hamba niku. Makanya tiyang dongane dikabulno, ojo pede dhisik. Aku iki wali, bukti nopo? Aku setiap njaluk dikeki. Aku iki wali, bukti nopo? Aku ndonga durung mari lho dikeki ambek pangeran. Saiki ana arek rewel njaluk dhuwit ambek wong tuane. Moro dikeki nopo to? Seneng ngono. Wah, rame. Ya ngono merasa terganggu. Orang tua merasa terganggu kali kebisingan niku. Dadi langsung jadi kita ini mboten saged langsung ngeblem iki tungone mandi iki wali tagak mung semerep. Kita saged ngukur barometere napa? Wong iku taat napa mboten. Lah nek taat sergap ibadah berarti memenuhi syarat sebagai kategori wali. Lah nek mboten taat kok dongane mandi, mungkin istidraj. Dilulu kali bareng itu akhirat kaya bu malaikat. Wong ngene malaikat naudzubillah min dzalik. Ini kok dawuhipun Umar bin Abdul Aziz, innallaha la yu'adzibul 'amata bi amalil khassah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak menyiksa orang banyak karena kesalahan seseorang apabila mereka tidak tahu. Tapi ketika niku semuanya tahu kok tidak ada yang mau merubah, bisa jadi Allah murka kepada semuanya. Nek wonten tiyang setunggal dianiaya, wabe meneng. Nek wonten napa? Nek wonten copet utawa napa nek saged ditulungi. Nggih napa mboten? Hah? Paling koncone iki kowe tadi ngoten. Kadang masyarakat kita niku ngukume niku terlalu ekstrim. Arek nyopet durung, kita ndak tahu faktornya apa. Masa nyopet ya dihukum mati. Kalau warga dihukum mati lho wonten kadang. Oh, kadang diobong. Yuk keterlaluan. Nek cara Islam mboten asal. Masih walaupun negara yang sering mboten asal mengaku sendiri. Nek wis kecekel wis diserahno teng kepolisian. Walaupun potong tangan mboten asal. Sampeyan pas dodol daging ngono arek nyopet kecekel moro sampeyan iris dhewe. Niku mboten asal, tetep melalui persidangan. Niku nek ketika wonten copet katakanlah ketangkep, terus terjadi kedoliman sampai dipateni wong akeh. Sampeyan meneng ae, malah syukur apa berarti sampeyan mendukung ya? Salah napa mboten? Halo. Emosi. Mboten asal. Melampiaskan emosi tidak pada tempatnya mboten asal. Melampiaskan syahwat tidak pada tempatnya juga tidak boleh. Emosi ini mboten asal. Nah niku bahaya. Kadang malah ceritanya semangat. Lah kok dadine ceritanya semangat. Nah niki nggih bahaya. Wong sampeyan niku ada kemungkaran, sampeyan meneng ae, sampeyan niku salah, kok malah diceritakno? Wah, Mboten saged kula iki lah, Pak. Kalau berjamaah niku gak somani nggih wonten copet ada beberapa orang yang pukulannya niku mematikan. Katakanlah 5 orang. Sing setunggal nusuk perut. Sing setunggal geger tembus weteng. Sing setunggal nibani watu sirahe pecah. Wong telu niku pukulannya bisa menyebabkan kematian. Tiga niku dikisos kabeh. Tiang tiga ini karena pukulannya yang mematikan, orang tiga ini dihukum kisos kabeh. Ini hukum Islam. Hukum Islam seperti itu. Kok seumpama ini diperjalankan, kinten-kinten copet mati namanya. Bukan kok ini bela copet, mboten. Kita sendiri kadang salah. Terus tidak berusaha napa ngudari permasalahan. Arek iki lapo kok ngene. Sing betul nggih ndek pabrik sing akeh diciptakan lapangan kerja. Arek iki sakno rek jare wong-wonge sampah masalah. Yo opo sampah iki dadi barang sing berharga, tak olahi. Le iso ana le. Sampeyan bengi gesok turu to. Saged. Tunggu ono lawange omahku wae dikono mau. Didadekno napa? Satpam. Dikeki rokok, dikeki kopi, nggih. Digaji sak ngono. Insyaallah nggih manuk-manuk teng pinggiran nggih aman nggih. Nah, kadang kita niku hanya klaim-klaim saja, tidak mau mencari solusi. Niki sing bahaya. Turu-turu wis nyalano wong liya gak gelem nglayani cidake dhewe. Jadi napa solutif napa napa biasa. Wonten napa boten bahasa solutif niku? Kayak solusi. Nah, jadi niki termasuk cara kita mengingatkan niku napa sebelum orang itu melakukan sudah kita beritahu. Dengan cara napa nggih membuka majelis-majelis pengajian, arek cilik-cilik dituduhaken di bulan haji ini termasuk pencegahan kemaksiatan mumpung belum terjadi. Ini. Qala haddatsana sapa Abdul Hasan Al-Madaini. Qala kataba Umar bin Abdul Aziz ila Umar bin Abdullah bin Utbah yu'azzihi fi abihi amma ba'du. Masya Allah. Umar bin Abdul Aziz kirim surat datang Umar bin Abdullah, surat ini isine takziah. Fa inna qaumun min alil akhirah. Balik mana tadi? Kita ini duduk penduduk bumi. Kita ini aslinya penduduk surga, penduduk akhirat. Lapo? Nah, kan ngoten kan. Kita ini aslinya penduduk akhirat, bukan penduduk dunia. Sakanna ad-dunya. Sakanna kita bertempat ad-dunya di dunia. Kita ini penduduk akhirat tapi masih bertempat tinggal sementara di dunia. Amwatun abna'u amwatin. Kita ini mayit-mayit, anaknya orang mati juga. Bapak kita mati, kita juga mati. Fal ujbu kullal ujbi limayyitin yaktubu ila mayyitin. Hal yang sangat mengagumkan adalah, mengherankan adalah, ada mayit nulis untuk mayit. Paesane ditulis, padahal sing nulis dikate mati dan gak kerasa. Yu'azzihi an mayyitin, memberikan takziah untuk mayit. Artinya apa? Umar bin Abdul Aziz ini kan kate mati. Nggih ngelingno keluarga sing disurati niku wau untuk mentakziah dia terhadap saudara yang aku iki wong bakal mati, kirim surat nang sampean cek gak sedih-sedih nemen, wong sampean bakal mati. Isine surat ku takziah tentang wong sing mati. Enak wis. Wassalam. Ngoten tok. Wassalam. Jadi nek urip ngeten iki simpel. Lah kok paling nggih urip pirang dina ngoten mawon. Nggih. Ana sing dipangan alhamdulillah. Gak ono ya kok. Kaya bayar listrik ya dibayar. Pulsa entek ya tuh. Ya pulsa entek sih. Hah? Urip niku simpel. Simpel. Mboten enak koyo suwe. Mboten enak koyo suwe. Nek urip mboten enak niku koyo suwe. Berarti sampeyan sakniki merasakan urip sampeyan enak. Nggih. Sampeyan ngaji kemarin niku ketok suwe napa mboten Rebo wingi. Nggih, kita ngobrol teng mriki nggih. Kaya wingi wae. Ternyata sudah seminggu. Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng Sunan Tirmidzi bab fitan, bab nggih fitan. Niku wonten hadis ngeten. Termasuk tandane kata kiamat niku napa? Setahun selasa sebulan. Cita saya poso, dulu wis poso maneh. Wingi sembayang itu, saiki salat maneh. Wis sak wulan. Setahun wis serasa sebulan. Sak wulan wis serasa seminggu. Tas wingi nang Jakarta, ya wis kate nang Jawa Tengah wae. Seminggu kaya sedina. Ngaji rebo nang ngriki iki. Iki sing nglumpuk maneh, ngaji maneh. Sedina kok sak jam. Kae rek anggap wis mapan maneh. Kae tangi turu wis mapan. Mapan. Jaman biyen iku poso kok sowo cilikan kula. Ngenteni asam iku lho. Sampai lungguh pinggir jeding. Saking suwe. Sakniki saking cepet. Dunya kaya ngeten iki tandane kate. Berarti napa orang saat ini niku orang yang sangat bahagia. Terus nek urip enak terus cepet. Urip niku krasa gak enak nek suwe. Tunggale di Paris guru niku lho. Di Paris guru sak camut ngoten disore cakak gendera niku. Sampai wis kemeringet terus gak suwe. Dadi urip niku wis dilampahi wae nedha, wae nyambut gawe wae turu, krungu azan budal sama ampun santai. Jadi setiap nafas kita itu nanti ada kewajibannya masing-masing. Nggih. Ngeten iki adem-adem wae mulih nggih. Malam Jumat nggih. Wae mulih isih-isih nggih. Niku kita semua akan wonten ayat innaka mayyitun wa innahum Mayyitun. Sesungguhnya engkau Muhammad itu mayit dan mereka juga mayit. Kita semua akan mati. Niku didawuhaken kalih Abu Bakar As-Siddiq ketika Umar bin Khattab ngamuk-ngamuk. Kanjeng Nabi kapundhut, Umar bin Khattab kepiyang. Kanjeng Nabi meninggal, langsung jupuk pedang. Sopo sing ngomong nek Nabi meninggal, ya, tak pateni. Umar bin Khattab. Siapa sing ngomong Kanjeng Nabi meninggal, tak pateni. Terus terus si Abu Bakar dielingaken. Nah, terus mau, loh, terus si Umar bin Khattab, koyo aku gak tahu krungu ayat iki. Nah, terus baru beliau sadar bahwa Kanjeng Nabi meninggal dunia. Sing kathah nggih Abu Bakar As-Siddiq sangat menyadari hal itu. Wonten malih ayat sing afa in mata au qutilan qalabtum ala a'qabikum. Nek seumpama Kanjeng Nabi niku meninggal atau dibunuh, masuk sampean pindah agama. Mboten usah. Baik sampean menangi Kanjeng Nabi meninggal, Islam tetap harus dipegang kuat. Ya, digigit dengan gigi geraham sampai jangan sampai lepas. Wallahu alam. Ini pertanyaan? No? Oh, enggak. Sekitar jagal napa tembak mati ini berarti diqisas juga. Berarti diqisas juga. Wonten pertanyaan bagus ya. Bagaimana dengan eksekutor? Apa dia tidak diqisas juga? Dia kan mateni. Nggih. Piyambak kan mateni. Niki nek teng kitab Asybah wan Nadhair, kitab Qawaid Nahwu. Niku dilebetaken teng bab napa innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat. Kok seumpami nggih, tiyang sing dihukum mati niku tau gawe gara-gara mek sampeyan. Gregetene pol. Biyen nalikane SMP kate bales gak wani gedhe ndekne. Bareng sampeyan saiki dadi napa? Dadi bacoke diniati bales dendam. Iki kena. Iki termasuk dosa. Makanya napa? Menata niat niku penting. Innamal a'malu binniyat. Ini banyak sekali wong-wong sing nggih ketoke dunya tapi dadi akhirat gara-gara niat. Ketoke urusan akhirat gara-gara niatnya bener dadi akhirat. Ketoke urusan akhirat salah niat nih dadi dunya. Ya niku betul sekali nggih niku. Niate kudu ditata. Berarti nggih militer-militer nggih keimanane, keilmuannya nggih harus matang. Untuk mengetahui ilmu seperti ini. Di nopo biasa istilah eksekutor. Nek teng Arab Saudi niku dipenggal. Dipenggal. Dan ngapunten nek cara medis ya nopo. Ditembak, dipenggal dan digantung. Niku secara kematian mudah yang mana? Itu kan langsung diarahkan ke jantung. Diarahkan ke jantung. Ada yang sampai meleset terus lama ndak mati-mati? Wah, iya, sudah parah. Belum menemukan. Sampai setengah jam. Terlatih dan tahu nopo. Iya, pun tipis lah. Nek cara agama niku penggal. Nek gantung niku suwe. Gantung niku suwe napa malih gulune kaku. Gak mati-mati meret-meret. Niku nggih. Lah penggal niku sapi niku Ustaz. Termasuk cepet nih. Penggal langsung potong del. Oh, oh, Jadi secara rasa mungkin sudah tidak ada karena putus. Langsung. Maksud kula ngeten, kenapa harus kita bandingkan? Agama ini tidak boleh salah. Agama itu tidak boleh salah. Lah, agama kan tidak salah, agama gagal. Nah, agama Islam memerintahkan apa pakai? Enggak. Nah, ini ketika kita teliti beneran iki yo nopo kan ngoten. Mestinya mendatangkan pakar ahli. Nek kita nggih gak berhak berkomentar masalah niki, wong belajar kedokteran gak tahu. Tapi kalau tembak kan aliran darah masih jalan satu putaran, artinya itu masih satu, dia ada berapa detik itu satu putaran, jadi satu itu ya betul ya, artinya di situ kalau ngenter kan langsung keluar. Soalnya jantung bocor itu untuk bernafas sakit teman. Oh, ini bisa sakit, bisa sakit. Kok bocor? Bon, Allah alam. Oh iya. No? Jihad itu kemungkaran. Itu idealnya kita nih, kita sebagai jamaah nih ya. Atau kita profesi-profesi yang dimiliki yang sebagainya. Ada kejahatan. Idealnya kita menggak nopo biaki atau betul. Nopo artinya itu meyakinkan supaya tidak melakukan itu atau gerakan lah. Idealnya ini loh, kan banyak versi macam-macam. Nggih, untuk mengingatkan hal ini kan nggak harus ustaz. Bukan idealnya kita itu kita misalnya saya Pak Tadi yang berkemudian nanti di PW-nya mungkin ada masih ada terus buli, terus kula misalkan idealnya itu terus buli misalkan kita sebagai santri ini kan. Ya kita sampaikan. Kita sampaikan. Kan wonten napa sing hadis niku, balighu anni walau ayat. Sampaikan dariku walaupun satu ayat. Enggak harus kupluan lincip ya untuk ngoten. Dan juga enggak harus pakai napa ya. Kadang tiyang niku nek dikai ayat justru malah murmur. Dianggap ngeruqyah. Jadi pakai bahasa. Pakai bahasa. Ya ora gak isin sampe anake. Sing penting napa? Wujud perubahan itu ada. Wujud perubahan itu ada. Utawa gak usah dinasihati, morane dikei solusi ngoten lho. Semami wonten tiyang profesine nyuri, langsung ae dadekno karyawan. Wani. Karyawan bagian nunggu CCTV yang besok nang dina ngendi. Enak masuk gaji yo. Jadi kita ndak usah kan ngeten nggih untuk taraf-taraf amar ma'ruf nahi mungkar nggih tetep ada tarafnya. Seumpama wonten maling. Kita kan juga ada tarafnya juga. Mboten asal mau langsung diwantem celurit mboten asal. Sampe niki wong bingung golek omah tak kate nyolong. Akhirnya masuk wong kate nyolong. Jadi untuk daf'us soil katakanlah wonten begal itu ada tarafnya. Ada tarafnya. Mboten asal langsung wong celurit langsung dibajak pisan mboten asal. Jadi ada tahap-tahap. Nggih kesane lucu tapi memang secara agama apa? Boleh dapat Milih. Lapor. Nggih, termasuk lapor. Nah, termasuk lapor. Lapor katakanlah teng napa teng kecamatan Polsek. Pak, Seliwer itu apa? Sama ini kan. Mboten usah macam-macam, seliwer itu. Ampun larang-larang dhewe. Ah, wis sampean nek seliwer nang kono, tak siapi kopi ambek rokok. Lho, sampean tek kopi karo rokok tok, tapi desa style. Wah, ini urunan ngoten. Eh. Wah, Diviralkan ya, Pak? Viralkan. Menyebar aib, menyebar aib. Termasuk menyebar aib ya. Boten masalah. Kalau bisa nek wonten aib orang lain kita gitu. Makanya di rasa-rasa ini boten angsal ya. Boten angsal. Beberapa kali kayak punya kula ditanya tiyang, niki yo napa ngeten-ngeten. Duka. Duka. Walaupun semerap. Terus wonten wonten sanksi ngeten. Wonten hukuman ngeten. Barang siapa membahas kejelekan orang lain, dia tidak akan mati kecuali melakukan kejelekan tersebut. Makanya ini kita nggak tahu masa depan kita itu ujiannya kayak apa. Jadi ketika ada orang melakukan dosa, jangan kita bilang, "Wah, aku lebih baik daripada dia." Sekarang, besok, ben. Jadi mencerca saja tidak berani karena itu hubungannya gitu. Ada hubungan garis takdir juga. Khairihi wa syarrihi minum. Garis takdir itu baik jelek dari. Nah, ini oh yang betul mantap. Mas teman-teman, muga-muga kene selamat kono nggih. Muga-muga yang terakhir, muga-muga. Nah, ngeri juga nek. Napa? Wonten penjelasan ngoten. Nek wonten tiyang nyebut kealane wong, dia tidak akan mati kecuali terjerumus dalam kesalahan. Wah, ngene gak iso. Kita kadang perkara sepele, kok nek kipase melembung, meneh melembung pisan. Kar-kar ngilokne sampean, nek kipas dadi melembung, yen gak apa-apa akhirnya. Nah, ke Mekah ta mau mandi. Wonten teng Mekah niku tiyang niku nggih. Koncone watuk, wis matuk aku. Piyambake kajenge mantuk, niku ngrentek. Alhamdulillah koncoku watuk kabeh, aku gak watuk. Mulih tutuk Indonesia 4 wulan watuke mboten mari. Nah, niku kadang nggih medeni wong. Wis muga-muga kita selamat sedanten. Amin Allahumma. Pun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الحمد لله اللهم صل وسلم على اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمشركين والمغاربين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Panjenengan barokah ya Allah, kita teng wulan Recep, wulan Sya'ban ya Allah, paringi rezeki ingkang kathah lan barokah. Supados kenging damel ibadah ya Allah, jenengan paringi rezeki kita ya Allah usia yang panjang supados menangi Ramadan ya Allah, saged siang saged qiyam ya Allah. Asal itu Allahumma aslih syababana wa syababal muslimin wa muslimat ya Allah, jenengan bimbing, jenengan benahi ya Allah pemuda-pemudi kita ya Allah, jenengan tuntun ya Allah supados gampil nglampahi taat ya Allah menuju jalan panjenengan ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.